Ah, baik. Ngapa ta le? Wong nek bengek-bengek ki. Mbak, bisa ngene, Mbak. Ya apa lho lah. Lar ngapel nang ndi ta le? Lah, wis to, Mbak. Urus sasana iki. Kene lah, sangono iki lah. Mbok iki ra ndek duit ya le. Lah, ku lho, Mbak, semak-semen jero kotang. Lah. Jene iki ngerti men ta le? Nyong aku. Tak mangewu tok, Mbak, entuk apa iki? Wis renek meneh ya le, garek 10.000 kok tuku beras esuk. Mangewu lek entuk apa iku, Mbak? Yang kurang kuwi sepedamu didol. Lah terus aku ngapel kon numpak apa, Mbak? Nak PT didol. Ya kuwi wedhusmu ditumpaki. Ya apa Jon, tengah dalan iki Jon. Kae tae kebu iki Jon. Bantu wis iya Jon. Iya Jon. Iya bener tae kebu Jon. Ngene wis Jon. Gandeng iki sing nemu mung aku karo kowe tok, ora ana wong liya. Mending tae kebu iki dibagi wis Jon. Lah piye Mas Jon dibagi piye? Yo kowe separo, aku separo Jon. Yo gak aku to Jon. Plet meneng kowe dadi kanca Jon ora setia kawan ngono. Wis lah pengen dhewe ngono ikhlas aku Jon. Talon panganan ora tak godhokan nduk nang kulkas. Jancok kowe Jon. Lho apa jane to, Sa? Iki lho. Tai kebu iki dumolo rentok arep dipek Jon dhewe iki lho. Tae kebo do geger jane. Lah kowe iki nang ndi Jon? Biasa Jon apa? Juga dengan kaya ngene kok mosok arep golek yoyo ning kali, Jon. Oh iya ya Jon. Jebule aku lagi ngerti iki kowe nek edan iki Jon. Dan piye lho, Jon? Aku ki waras kok ngawur wae iki. Lah apa ya enek Jon, wong waras apel numpak wedhus ki. Lah sepedamu ning ndi Jon? Tak delok Jon sepedaku tak bisa ngapel. Kok aku numpak iki. Wis kono lek makap. Aja lali wedhus engko kunci stang, ora tolong maling. Siap, Bos. Piye Mas? Resah. Wong e kurang secendok dadine ngono kae Jon. Ben, Apa, Beb? prospek kok cinta kok mbek kowe tambah lengket ngono ya, Beb. Lah mbok enek le mau Beb bisa lengket. Empore ya, Beb. Beb. Jangkrik. Mari kaget wae iki pleh-pleh. Lah salah awan-awan pacaran. Mbak, lha kowe ki pacaran Mas Freddy ya? Yo isa, Pleh. Memang apa ta? Tak kira putus, Mbak. Soalnya aku wingi karo Mas Freddy ning pinggir kali karo Sapa, Pleh? karo cewek, Mbak. Reni. Yu, anu kuwi anake Pak Deku sumpah. Masa anake Pak Dene tangane digandeng, Mbak. Anu Ving, kuwi iki tangane kesleo makanya tak pijetit. Sumpah. Terus dipeluk, Mbak. Jebulane apik ya kelakuan njero. Sabar, Ving. Iki perlu dijelaske iki. Ning ngarepku kowe manis, tapi ning mburiku kowe selingkuh. Ving, anu aku ki mong Lara atiku berat mbok yen ati ngene iki. Sebel. anu Ping, tapi Ping. Wes aja percaya karo Mas Freddy ki, Mbak. Soalnya aku marah adegan selanjutnya. Lah emang apa adegan selanjutnya, Pleh? Aku ngintip, Mbak, adegan selanjutnya. Lah yo apa adegan selanjutnya ki? Bercinta ecek-ecek kahem kaya sing mbok lakoni karo Mas Freddy jero kamar kae lho, Mbak. Langsung juga rahasia kowe, Pleh. Apa Ping? Kowe cek-cek ahem astrole ambek pari. Jangkrik kowe. Lho, sepedane Freddy kok ora enak. Pret! Freddy! Oh, apa jeneng mbok iki sesuk bunga-bunga iki lah. Sing ngepi ambil Vanessa kok lah. Oh, dah. Mau apa ta bombo sesuk bunga-bunga iki lah. Sing ngantuk aku iki lah. Lah sepedamu ki ndi? Ora enak ki. Lha iki piye to, Mbok? Lah jenenge iki pite kon ngedol. Terus kon numpak wedhus. Walah tolel, awet lahir kok ya goblok malah nari-nari. Ora sakno, mobil encer. Temen.
Rong. Action. Minggu-minggu ini saya apel deket mana lagi ya yang saya iya Kowe langsung. Wah, boy. Action. Ngapa ta le jane bengek-bengek ki? Tapi gelek sih. Apa tuh, Le? Nyak bengok iki. Action. Ngapa ta le? Ngesek. apa tadi Siap. Action. Jangkrik kan kudu dadi kanca pelit men Jon. Wis pengen dhewe ngono lah, untalen dhewe, narantek godhokan dikono kulkas. Lah. Dadi kanca kok pelit ae kelas aku. ya wes kono Oh. Siap. Action. Lho kuwi dadi kanca pelit men Jon. Ya wis lah pengen dhewe, panganan untalen. Narantek godhokan dikono kulkas Jon. Jangkrik kelas aku. Juga kuwi jangkrik Jon. Ayo kita. Lagi kena yang pegang-pegang. Cok. Action. Bacorono pleh. Terakhir tak mula. pakai di sana lo tak Oke ora kaget. Action. Karena ya gue mbak tercinta lah ngomong Cinta ala bercerita ala icik. Action. oh datang gitu Action. karena gue mbak sing tercinta icik cinta buat lakoni neng Action. Ora tiku Ora tau. aku Ping, aku mau langsung mbok samber. Ora tik Fred mbok nanti ngene mbok keplaki. Action. Fing anu Ora aku tiku berat mbok. masa aku Apa toh?